Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Pemirsa, kembali lagi di Lala Nirmala Cepu. Weski hari Jumat, hari yang dinanti-nanti. Aku arep berangkat nenggone Bandung, pemirsa. Nanti saya berangkat dijemput dengan rombongan dari Blora jam 3, kalau enggak jam 4 ya. Pokoknya bilangnya sih jam 3, mungkin jam 3 dari Blora. Nanti sampai sini sekitar jam 4-an lah paling, pemirsa. Molor-molornya ya jam 4:30 ngono paling lho ya. Saya belum telepon lagi sama ketua krunya ya. Kok tak teleponnya bari iki, sing jelas aku iki mau iki nganu, pemirsa, pulang sekolah. Dan aku mah prepare, kayak aku rong persiapan sama sekali, kelambine rong tak adai, kelambine rong tak jajal, saya sedeng opo gak. Karena dress code-nya itu warna putih dan krem, pemirsa. Dress code-nya warna putih dan krem, lagi gaunku yang warna putih kayak isak neng lemari. Yurusik sih baru diumbah, tak kayak lemari, tapi aku rong tak jajal neh. Isak sedeng pura soalnya saya kayak aku kayaknya tambah mekar ki. Ini mama di rumah, pemirsa. Iku jenenge mulya. Apa nek mekari mulya? Heeh. Lah nek mamah ngono iki jenenge apa? Aku subur. Jenenge makmur. Oh ngono. Nek mekar iku mulya urip. Nek aku lemu iki subur, makmur urip. Oh ngono, berarti nek lemu iki pikiran wis fresh, gak dhewe pikiran renorno. Oh ngono. Urip pisane digawe santai lah. Oke, pemirsa, aku mau packing ya. Iki wis tak siapno koperku. Wah, iki lunga tenan mah iki. Lunga tenan kowe, Dok. Pirang dina? Ya telung dina weh. Telung dina 2 malam. 3 hari 2 malam, pemirsa. Saya iso nganu, Dok. Kamera ngguri sik sik iso mampir, Dok. Dolan ning gone Bakis. Aduh, mah. Aku wis WA tante imung, aduh. Apa nih aku rombongan kan gak iso mah aku nanti mau gak iso moro ya dua bayi yuk mama aku udah dulur pemirsa nih gue di Bandung tapi gak imong anu pas dua anak dua bayi cili jadi nih aku nganu pemirsa dua dulur nih gue di Bandung sedangkan iki aku nyanyi pun kan yang Lembang kan aku tanya sama tanteku yang ada di Bandung ternyata tempatnya jauh ngono yusuk nek duwe rezeki nek pas nek waktu kita dolan saja di sana marai apa rombongan nih pemirsa tadi ini gak penak nek apa apa iki jenenge mampir-mampir ngono kuwi karena kan kita di sana tujuannya kerja yuk gak dolan yuk kita kayak kamera ngguri sih aku mau prepare pemirsa oke jadi mumpung sih pemirsa aku pakai baju ini. Nah. Cepet nih kerjaan. Tak jajan ya, Ma. Ya, aku pakai ini karena dress code-nya putih dan krem, pemirsa. Dan ini bajuku pas waktu nikah sama Pak Teo ijab nganggo iki, pemirsa. Aku jahitno dhewe kae. Alhamdulillah ya isa apa isa bermanfaat. Jadi kae pas nikah ki gak nyewa ndekno dhewe. Alhamdulillah pemirsa ternyata masih muat. Berarti awakmu gak pakai lemu ya, San. Lama tapi kira untuk awakku untuk nambah iki bobote. Wes pemirsa iki aku mau menata baju ya. Saya tak toto klambine, saya mau tak gowo sepatu. Iya, sepatu make up. Saya mah iki piye nang iki saya gowo iki dhuwur iki. Nah, iku mbok kek ngisor ya. Lentuan, Dok. Punch.
Foundation bedak ini foundation bar bedak iki napa iki iki banyu sik mah diumbah nang engko kae kok ngono ning ndi yo banyu iki iki eye cleaner sik iki diumbah sik iki engko airline apa iki jenenge soft lens diumbah sik iki terus iki bulu mata iya sama iki iki jenenge sik aku make up sik iki terus bar bedak nganggo eyeshadow terus blush on, contour, terus alis, alisnya tak kriki alisnya, alis, kemudian teralis, eyeliner, mascara, itu kau usah lagi, terus bling mata lagi. Iya, apa? Mata. Terus iki aku cengi bulu mata. Bulu mata iki? Kak mau bikin aja bulu mata. Bulu mata, lem bulu mata, lem bulu mata. Terus iki pon. Terus iki apa cengi? Tetes mata. Ini kostum sih bungo punya. Kostum sih bungo. Iya, ini baju yang tak pakai. Pas bawa spill mau? Sudah. Aku ngaku ya, meh sangu setelik kanan. Muna nengono kena setelik aku tapi dia naik lencu kan, otomatis semua lencu kena lempitan. Soalnya acaranya ini gedung. Soalnya bungi yo. Iya, nengono enak silaan setelik kanan murah. Kira-kira. Bungo boleh. Dewi ae rasane ngelek-ngelek nang kono. Kira-kira piye? Ribet men lah, kok gustri kanan jurene. Ora ribet. Lah nek klambiku lencuk kudungku lencuk piye? Lah yo malah isin aku. Piye nake? Sedeng kok tak lebokno ning kene setlikan. Piye engko dhewe? Dadi men ora iku lho mikak bingung ning kono, mesti bermanfaat. Piye ngelek setlikan iki? Ayo, selikana. Selikau yang cilik itu lho, gak duit. Yang dia yang selikau cilik, selikau ukurannya podo. Enak pemirsa, selikau sak mini, jadi pak itu selikau cilik jadi. Enak cuma seret mungkin enak. Ini online. Alah, wame budo itu ini online. Biasa ya, santai. Ya, kok kaya nih. Santai, gue santai. Kaya nih, rasa tegas. Rasa layer ya mah yo. Yo senengnya sih. Pembalap apa kowe kowe? Ngewangi Rosi. Ben menang kiwi. Santai aja layer. Santai. Ben menang kiwi. Lemah. Urung ngombe kita ya, lesu. Yo urung ya, anu yo teko mau langsung nyadak uban. Kamu kan semangat. Kae karek mepe karek ngering karek anu mah mepe yang panasan mah. Iku nunggu ni bibi tuh lo, lo garing. Ayo ewangi aku, bariki. Ini sotengnya dibaris ya pemirsa. Sudah packing kita ya. Ki. Klambi kudi. Se, iki rong tak tutup. Engko karek ngenteni klambiku sing ning garing kok garing tak lempet lah kita lempet nok ini. Kudu. Eh? Makanya aku gue seliko. Ambil Pak Teos nih isor. Coba buku nih paling biro. Limo. Cuma ojo cuci lomo. Ben solan salin, ben orang kabinnya kuti. Karena aku di belakang kamera, kelabu si cira popo, menurut bun.
gak ya minimal loro lah ya kok engko perjalanan kan nek keringetan kok piye lencu kok sesuke mulih ngene kaos ndure kei hem loro jebone yo ya kowe sesuk gunane power bank ini ning jero ketoke kok gowo ning konter power bank cas ning kono anggekan HP iki kan to kok dijemputen ning konter engko aku tak nyegat ning Ketapang ae kan lewatine hari itu. Ngono e Bun ning apa Indomaret gang 1 ngono lho. Kon ngaterno cara. Bun klopo. Yo ewang ae ya. Kene ngenteni ning gone kono lho, perapatan koyo nek nyek apa bunderan nek koyo kene nyegat ameh ning gone bojone kok kilo. Ning gone Alfa Ketapang ya. Iya, Alfa ya. Karo aku jajan karo tak tuku ning kono. Opo? Aku ngaterno lho. Aku panganane kok. Yo Gusti. Sing awas lho sapa sing masuk pangan. Lu diterus apa? Montore gak dingan wae, gak ditinggal. Gak ning ndi? Ning gang siji ya. Kok kok ngetro apa akeh jajanan ngono. Gang siji ya aku. Montore siji tak tinggalin ning gang siji. Aku nek mulai kan bumi apa anu kok dadi aku langsung iso mulai. Ya wis, Vario ae sing ning gang siji. Yo. Vario kayak ning gang siji ya. Mamah beat Afgan kok iso numpak Mio. Wes ngono ae yo, aku budal dhewe dadine aku nek mulai gak usah laren. Mah papa aku ora usah laren ngono. Yo, aku berarti gak ngeterno. Gak usah. Gak usah. Buten usah. Langsung ae. Wes iki wes pemirsa, packingnya iki wes bar kabeh sepatu, wes make up, wes gaun, wes klambi, wes terus sarongnya Pak Teo yo wes sarong mukena wes kabeh iki ning kene. Sajadah. Iya, sajadah wes nggawa. Aku sajadahe nggawa sing cilik iki. Praktis iki iso di anu. Jadi lengkok nih gini, wes praktis. Selimut, bantal, guling, kasur, mandi, kena anem, gue gulu. Gulu, engkau gampang lah. Gampang kok lali. Gak, aku gak marah lali. Neng di. Wih neng kono. Jadi cepat nasi sisan kok diketok neng lo, engkau kususususung kok malah lali. Iya, engkau pergi. Saiki kok e. Nang wes sing kose ya, iki meme-meme kuban kok gak garing, gak lunga kaya kelambine gak garing. Salahe nang laundry mergo pemirsa kelambine iki. Iya, katok. Dan Mas e wis muni, Mbak, gak bisa jadi cepet ya. Ya pun Mas gak apa-apa, sing penting seragam, ya Mas seragam sekolah dino iki wis diterno, seragam yang kan oh ya wis diterno. Yang lainnya nyusur gak apa-apa, aku mending ngoten Pak Teh wis enak sih kaos sing tunggu dulu. Katok ukuran bisa ning laundry. Bisa. Waduh. Tapi mbok engko. Aku ireng iki katok ireng. Aku ireng ayo. Sing ndek ingi berarti ngono. Mas pemirsa di akhir videonya sampai di sini nyuwun dongane muga-muga iso selamat, budal selamat, mulai selamat. Kene alangan opo-opo ning kono acarane iso lancar. Nanti bakal tak tunjukkan lagi ya pemirsa pokoknya videoku keseruanku ning ngene Bandung koyo opo. Pokoknya disaksikan terus, didukung terus dan diukur. Lali. Lele. Andani aku sebedek. Payem malah. Kok mama ki mesti ngono. Payem mae Bun. Ya, aku tapi awake dhewe asline iso-iso ya ning kono apa mau ning ndi ngono sing cedhek-cedhekan iso. Acarane kan bengi bar magrib. Sedangkan kene sesuk tekan kono ki subuh. Oh, iya ta. Ya muga-muga iso healing ning ndi lah sedhiluk, tapi mesti cacah cekson ngono kuwi mempersiapkan alat. Ya wis karek engko apa jare lah. Lah iya ceksone kan pagi, engko bar cekson kan iso lawan pokoke. Oh, iya. Yes, pokoknya engko kondisional ae ning kono kene yo gak ngerti soalnya gak nggo kendaraan dhewe yo pemirsa. Grab ae. Ya wis mbok arek engko apa jare lah. Sing penting aku seneng aku pe OTW Bandung. Ye! Aku pengen ngeter main nang kafe ape roh. Pengen roh apa? Wong wong sing main. Yo kok pengen roh yo ning gone Ketapang nek pas aku mebeda. Yo kok YouTube roh. Mamah rono. Ya. YouTube tak iso. Mbok tayangno ngono. Santai. Bapak sing tua iku apian no. Iya, tak apian kabeh, Mak. Aku ndelokno ning YouTube mulu. Aku tak iya salaman. Ngono kok. Oke. Wong tuamu wong tuane ora mbok kenalno kanca-kancanem. Iya, Mama krono gak keko. Aku tak ning Alfamart ya, Mak. Ya wis, Bun. Aku tak jumatan iki. Wis, Pak Tia, jumatan pemirsa. Terima kasih banyak kae wis nganu kae khotbah amean. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya. Semoga semuanya selalu sehat, lancar rezekine dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Bismillah, warga Bandung saya mau datang ke sana. Bismillah. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.